Asoy. Ayo, grepe. Dan. Nggih. Kopi Barasko jan luar biasa. Alah diomong. Aku ngalor ngidul nggawa ni bos, aku nek kene karo Coro. Heeh, nggih. Pun. Kok kaya pendok kanca lawas kok, Cil? Nggih lho niki kanca kula. Niki anu niki. Ngaji Oh, ngaji. Mbah Sudron niki. Wah, tak kira ning ngene Gus Samsudin. Mboten. Nggih niku barang. Niku pun lurus niku. Monggo. Nah, iki ana pamundhut Nggih, beberapa permintaan lagu ya Mas Cil. Nggih, monggo. Yang memonitor luar biasa pada malam hari ini. Hampir 3.000 pasang mata menyaksikan di channel YouTube Pak Probo, Mas Percil. Nggih. Siap, Om. Nggih. Halo Mas, halo Sugeng Dalu, nderek monitor Mas. Salam kagem Mas Doni, Francisco CS. Salam matur nuwun saking Pak Tarno Tania Jaya di Jakarta. Matur nuwun, Pak Tarno. Nggih. Nderek nyuwun lelagon, nggih. Monitor saking Cikarang, Jawa Barat. Sehat selalu, salam budaya. Mas Tulus Cikarang ugi. Mereka Pak Ezani, Sumber Bendo Pari Kediri. Nggih. Nah, nyuwun lelagon merah jambu Mas Bedhe. Walah. Nggih. Nggih merah jambu Nggih. niku. Nderek Mungon Regeng tur gayeng luar biasa, salam. Saking Mas Joko Pilang Kenceng Madiun. Banyak yang memonitor pada malam hari ini juga. Mas Joko. Iki saka Singapura Cak Cil. Luar negeri. Singapura. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Milujeng dalu Pak nderek Mangayu Bagyo, Tia badhe request lagu Sawangen kalian kanggo Riko. Masuk. Mriko Tia spesial kagem semone yang di sana nggih, sambuan. Nggih. Sehat-sehat Pak sungkem Tia saking Singapura matur sembah nuwun. Nggih. Nderek Mangayu Bagyo Gereja Kristen Mojowarno nggih. Matur sembah nuwun. Nah, iki permintaan lagu banyak sekali. Kathah salam. Sing request ado-ado Singapura. Nggih. Sing ngechat, sing melitur. Singapura ki luar negeri. Singapura luar negeri. Singapura. Iki sinten macange? Ngene Mas Persil. Nggih, Jadi pada malam hari ini GKCW Mojowarno sing diberikan hiburan tidak hanya yang di sini, nanging yang ada di luar negeri, luar kota 2.800 orang menyaksikan pada malam hari ini. Luar biasa. Jenenge Sobat Rasa ya ngene iki lho. Dulur-dulure tunggal niki teng luar planet nggih mirsani niki. Sapa? Lah niki Alien. Nggih wonten mriko nggih wonten. Sing ning YouTube 2.800, sing ning TikTok ya meh 3.000. Dadi mau digawa rene kabeh ora muat nggone Mbak Ro. Dane lek sing ten ngeriki nggih, deloken kaya ngene sakmene akeh delok lautan manusia sakmene kendias. Ora sedeng. Iki wong sakmene mbane ya mung pengen nonyo iki tok lho jan. Tenan nek teko kabeh ra sedeng. Ki nek iso malah ning dhuwur iki, dhuwur lerok. Ayo iki bergabung dengan sindenku ya. Siap. Dua orang diaturi jumeneng Mbak Winong Nawangsih dari Tulungagung. Nah, bersama sing ngrung nembang mau sapa? Wiwi Irnawati. Ya, coba. Mbak Wiwi. Ana Puspita Nala, ana Kanggo Rika, ana Sawangen kon pilih. Puspita Nala, Kanggo Rika, kali Sawangen. Nggih, yo disupport musik Mas Coro, yo. Status yang berbeda Mas Persil. Kalau Mbak Winong Nawangsih yang sebelah kanan, ini dari Tulungagung, status masih single. Masih single nggih, mahasiswa nggih. Masih single. Lah, sing kono kae kidul, Mbak Wiwi Irnawati ini sudah DRA, Mas. Dokter Anda. Dudu dadi rondo anyaran. Dadi Walah. suwe ta. Rumah saku sing Mbak Winong iki single, sing Mbak Wiwi iki ganda campuran. Ngawur kuwi Badminton namplek ndasmu. Doles. Wong kok rumangsa. Dongakno Mas Percil. Nggih, mugi-mugi. Ndang entuk bojo si rondone iki. iki. Wis mulih
sampean cedak jodohmu Mbak Yu. Apa ya, Mas? Kowe sapa ngerti ya? Lah wong iki mulih cedake sopir lho. Cedake sopir masa cedak jodone. Ora ono liya. Apa? Lho, bajul. Nanti lho. Karo masak ora ono liya ora. Kok sapa Wirat Moyo apa Damar Wulan lho bajul. Iki dandanmu wedok lho, kok ora ono liya. Arep nyedaki Mbak Wiwi ngono ya. Wis ngene lho, Mas. Koe mangsamu angel lho lah karo kuwi kok. Ora kaya kriteriamu ora kaya ngene iki. Kok ora kriteria gak ngene iki? Kriteriamu apa sing kaya ngene iki? Wong kriteriamu iki disisih bokonge mlakune ngene, saya kene. Kriteriamu. Nggih lagune apa, Nduk? Apa? Telu. Apa mau Ono 3, ono 4 marang ono merah jambu barang. Puspitonolo. Merah jambu. Puspitonolo apa Puspitonolo? Apa? Sawangan Puspitonolo merah jambu. Kanggo riko. Apa? Oke, pun. Oke, apa? Wis sepakat? Sepakat. Apa nang? Sawangan riko. Rembukan sik gak apa-apa. Sampean ben ketok akrab dadi lagune apa? Ben masyarakat ki iso nrimo dengan penak. Omong-omongan sik gak apa-apa. Oh, modele kaya duwe bojo lho. Kaya wamu nyok munyok. Puspitonolo nggih. Puspitonolo. Yo, gamelan plus musik yo. Lagune sing piye? Sarang nggih. Anu Mas Soro. Ben Mbak Winong anu sithik. Apa? Niki lho Puspitonolo lagune ingkang pripun, Pak? Sing piye aja? Lah nggih, dijajal. Dira. Ambilkan bulan bu. Duduk. Gitu. Oh, lho. Sithik ae, Mbak, sithik. Tiada. Wis. Wis. Lho, piye to maksudmu? Jarane Kowe ki jajal kok sak arep kok. Lagi mangap kok mbok wis. Aku ngomong piye sithik ae, ora sak akeh. Sithik ae. Paling gak ya sak larik. Larik apa piye kowe? Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Andai yang kau tahu. Suara apa kuwi? Son goreng. Ya, wis bener iki bener. Sayang. Alah. Ese apa? Beda. Sik toleransi dhuwur banget. Duduk kuwi lagune nyok. Puspitonolo. Lah kok ora ngeyel Mas. Yuk. Ayo. Jane apik 1000 kutho. Sesuk nek jaluk So tanggal 17 ya. Tanggal 17 saya kudu. Iya. Iya. Ah, nggih. Monggo Puspitonolo yuk dadah. Yuk Puspitonolo. Bagi Anda yang di rumah maupun yang di studio. Oke, selendang terima kasih mawar. Puspitonolo dilaksanakan selendang sutra kuning. Vokal tambahin Mas Agus. Mas Jawa, terima kasih.
Siap Murti. Jane iki murid-murid nang kabeh. Anu sinden ndas genset iki lho. Napa nggih to? Jane murid-muridmu kabeh. Masa iki bocah-bocah kabeh iki ya iki. Ya iki siswa-siswa kabeh. Sampeyan sing latih sampeyan. Aku sing latih. Lah kene kok api-api awakmu kok malah dadi elek. Lah wis entek Mas disedot akhire kopong to Mas. Oh, ilmune kopong berarti. Kopong Mas. Nyalu padakno beras. Pun diaturke langgam Puspawarna wau. Puspawarna. Puspawarna. Angel, jak momong angel Mas. Angewan nyanyi apa? Ketokno kabisanmu. Ya. Lho. Murid-muridmu nak wis. Lah saiki mahawikune piye mahawikune? Mahawiku. Nyapa mahawiku? Lah kowe iki iso apa nyanyi sing tenanan? Sing ngarep karaktermu yang dibawa kemana? Lah koyo aku genah karakterku Banyuwangi. Kowe aslimu wong ndi? Aku. Heeh. Tambi. Tambi windy to? Tambi ku apa, Mbak? Tambi windy. Tambi ku apa? Tambi iki kene lho. Wis suwe to? Kandangane. Wis suwe ning Wis kono. suwe no. Bakul apa to, Le? Bakul kroto, Mas. Bakulan kroto. Kroto ki apa? Kroto iki pakan manuk. Manuke Manuke sapa? sapa? Manuke wong kene iki. Berarti anu ya, Pak. Wis tau dolan kono berarti. Campur, campur. Tambi. Nggih. Lho, jenengan kok tanglet pripun? Penasaran aku nggo nopo. Penasaran nggo nopo? 57, Pak. Alah, tak tapuk lambemu karo Mas aku. 57 iki kasure suket bandale watu. Oh, atos. Walah ngonoan to. Aku gak ero, gak paham. Dan Bas, nembang apa? Nembang apa? Tak wae kesempatan. Oke, kesempatan lho. Mumpung urung liyane. Nah, Apa? Titik Pak akeh. Gak lah titik suwitik mesti WK aku gak momen karo awakmu. Ya sedengan. Seden. Ya sing penting iso maremne atine para hadirin. Lagu sing anyar iki lho, Mas. Iya, iya, iya. Apa? Denok. Oh iya. Weh, iya. Mas Suro. Coro yang disembah Sudrun masalah itu. Sadel. Tunu Sayang. Mas, Denok, Mas Suro. Bro. Denok. Lah yo iki nadane iki lho iki Nadane bener Lah iya. yo. Sayang. Ya bener Mas ya. Iya, iya. Sayangku sing ayu dhewe Tumtok, tumtok. katingaren tindak wae ora numpak Taksi. Kuwi gak rondo kempling. Kempleng iki wis saiki. Piro ndok? Sayangku tumtok. sing
garingan. Garingan. Sayangku sing ayu dhewe. Ya pas ta, Mas? Pas. Katingeren. Iki lho sing kliru. Sayangku sing ayu dhewe. Terusane piye? Puron apa bakal tak usah Dung tok tak. Modal bensin motor tak ampiri ayo tak muter wis konyong-konyong koder Lagu kok tekan ngenti-ngenti. Mbok kuwi campur-campur. Diguyu karo Pak Panitia Pak Rudi lho. Pak Rudi lha pe guyu. Guyu ngantian. Ah, alah isin aku. Wangel ini awakmu. pancen gendakane Dino. Dino kuwi bojone kono lho. Lah iki Dino kuwi tau Mas aku. dadi rondo. Yo, Budumi karo anu. Nggih. Nggih, karo Sawarna Cumpe lagu sing Banyuwangenan. Oh, siap. Sawangen. Karo Kanggo Riko. Sae Piye sing di? Sawangen sing ayu dhewe. Ya. Katingaren. Tindak wae ora numpang ngetak. Hop. Kok bablas rono kabeh to? Kabeh lagu itu kok kuwi kabeh. Kanggo Riko. Kanggo Riko nggih. Kanggo Riko Sing ayu dhewe. Katingaren. Hop. Hop apa? Alah wis. Wes. Wes Maksudnya mandek. Niki Mandek apa? lagune anu, Bos. Oh, Banyuwangen iki Oh, sing Sawangen napa Kanggo Riko? Sawangen napa Kanggo Riko? Oke. Monggo pun aturaken. Ya. Banyuwangi, Mbak. Ya. Bisa lagune Sawangen? Rale piye sih? Sawangen rale piye Sawangen? Sawangen. Iya. Sawangen sing ayu dhewe. Katingaren. Wong edan. Kene meneng kok kono malah baleni. Ayo. Yo. Yuk. Monggo Mas Joro pun aturaken yo. Sawangen ro. Yo. Sawangen ro. Mbak Tia Murti yang ada di Singapura. Selamat mendengarkan dan menyaksikan. Salam hormat untuk para pecinta budaya dimanapun berada. Selendang kuning. Apa aku kurang hati? Ayo Bo, melu Mbak Yune Bo. Ayo Bo. Robol ini. Kurang sayang. Katone Kena podo bentuke telu. Iya. Kok serasi. Katone hatimu bimbang. Sing tak jaluk mung ngertine. Yen tresnaku yo mung karo kowe. Ora ono liyane.
Putra dari Surabaya, silakan menyaksikan. Terima kasih hadirnya. Indonesia, senanganku. Sunggak mengko sawiji wis diaturke Mas Persil. Iki panitia luar biasa. Pripun? Iya panitia luar biasa. Ya ini wis metu sego meneh. Sampun. Ya nggih. Wis aja nganti keluwen teng mriki pokoke. Pokoke ora keber luwe. Nggih. Ora keber ngelak. Wah, saestu. Panitia luar biasa Pak Rudi. Pak Rudi kok. Nggih, jos. Masalah Pak Rudi masalah. Iki anu sing jek perawan-perawan enek loro. Wah, lha niku lho sing sae. Sinten melih? Lah kemana? Okwa malah joget. Nggih. Krungu-krungu suarane to. Dereng. Nah, Okwa karo Mbak Wanda Amara dari Ngawi. Wah. Iki loro karo ki anu kabeh, Mas. Wah, siper siper. Oh, siper. Iya. Urung sibol. Kok bol. Bol apa? Mosok sisinan. Kene akeh anu lho, akeh anu seniman lodruk to mriki. Apa ya? Akeh silute to. Sing ningali niki Budi Wijaya komplit Wah, ningali. silut tok ngriki silut tok. Oh, silut. Silut. Jadi nek ciri khasnya yo nganggo si ngono ya. Contone. Singen. Singen iki apa? Kok sik kok singen kuwi lho. Ngentut. Ngendang. Nek maem sien. Sien. Enak. Simlak nggih. Situr. Kok si turu. Masalah. Victor kon niku ya. Victor kowe. Aku biasane mancale Victor kowe pocinki kowe masalah. anu Mas Percil menika anu sikone siget. Apa? sikone sidik. Koncone gede.
Ora duwe aku. Ora duwe kanca gedhe. Duk. Kene Mbak. Iya. Opa kalian Mbak Mondol. Ya. Wanda, Mondol. Mbak Sio kalian Mbak Siwan. Ya. Yes. Lah, iki dagangan. Badhe sinem napa? Sinem sapa? Sinem bakul pecel ya. Nembang apa Nduk Cahyu? Apa merak napa? Iki andalane Dwi Jolaras ya iki. Oh, niki. Loro iki. Wah, kabeh yo andalan tapi iki Sing paling pancen anu luar niki. biasa mergo jek gadis ijik perawan. Iya. Nek ora perlu disiksekne karo kanca-kanca. Nuwun sewu, Mbak Wanda tasih perawan nggih, Cok? Mosok anu perawan barang kok yo. Lah iya, kene iki ngono ya. Mbak Opa, Manda. Nembang apa Nduk? tembangin Cahyu? apa? Ah, nggih mau apa? Lagune ana Merah Jambu, ana. Cintaku merah jambu. Hanya kamu. Terus wis manut awakmu cah loro lagune. Ha sing gayeng. Apa? Wis kompromi? Dena. Oh, Dena. Wah, heeh Dena golek merah jambu, heeh. Ki Mbak sapa ki mau? Mbak Wanda. Mbak Wanda ngawine pundi, Mbak? Ngawine mboten mesti. Lah. Kowe tekakmu ngono. Masalahe daleme ngawi. Nang kos. Daleme Mbak Wanda ki ngawi maksudmu Lah tak iya, ngawine Ngawine mboten mesti. Mboten mesti, Mas. Omahe akeh. Omahe akeh. oh kathah. Cah, Angel mana boe mondol ya angel. Lah takonmu Dena iki sing lagu mau ta? Ya Iya. mau to, Mas. sayang. Sik. Dino ya, Mbak. Nggih. Sik Nduk Cahyu tak totone kene, Cuk. Iki. Lah kok mbok tata Lagi awakmu poket lagi coro kadal kecot. Lho. Ora ngono musik-musik kok mbok dengakno kewan tok. Lagi kewan tok. Kewan percil melata iki. tok. Bro. Ayo, Dina, Bro. Aja nganti ngisi aku lho. Bro. Nduk Cahyu ayo nyanyi. Nah, kena to. Wah, ayo deh. Dwi Jolaras Indonesia. Senengan. Ciao mania. Gaspol. Sayangku sing ayu dhewe ora nopo bakal tak usahane ibarate saisi bumi nggo kowe sing tenang aja kuwatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal muntir bungahku nembus tekan kayangan krungu swaramu swara tangisku ora bakal cukup lautan mangsi ngukir rendah ayumu kaya widodari mungkin iso entek ewunan aku nyeritake gedhe rasa sayangku sing tenang ojo kuwatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal muntir Sinarengan Dwi Jolaras Indonesia.
pun diaturaken majane. Ah. Iki anu Mas Persil. Pripun? Sedaya waranggana diaturi jumeneng. Lah kok saged jumeneng sedanten. Ngadeg kabeh dipolke. Oh, ngoten. Lagune Tombo Kangen. Tumraping para paraga wonten ing Majawarna. Iji. Awake dhewe suwi banget lho rasane. Alah saestu. Nggih. Langu. Biyen mbuh taun pira kaya. Wah, nggih. Nika sadurunge Covid nika. Nggih. Ketoke pasanganmu rung iki, guys. Dereng nika ngawi nika. Oh iya. Kula tesih cilik jaman semangka. Riyen yuda bakya, ya ta? Iya. Ayo, semuanya berdiri. Semuanya. Niki lagu napa niku Kangen? Tombo Kangen. Lah, karep kula ditambani lho Kangen. Oh, ditombo. Kersane sekecon lho Mak Kako. Nggih. Nggih Pak Persil. Ayo Mbak Proposisan, ayo kabeh. Siap Om. Digarap gamelan plus musik. Oh, ngaten nggih. Nggih. Sareng berarti nggih. Sareng. Nggih. Monggo para kanca Ayo. kental balungane Divisi Lawas Indonesia. Yuk Mas. Tombo Kangen. Tombo Kangen. Nggih gong. Yo. Cok ceng ceng cok. Seru balungane, Cok. Oleh. Dujo Laras Indonesia. Kesayanganku. Mas apa wes lali siramu. Jendra. Tombo Kangen Dujo Laras Indonesia.
Sampun jam setunggal langkung. Mengke dangdutan utawa lagu-lagu tasih wonten sesi goro-goro. Monggo ndherekaken Mas. Nggih, kula netepi kewajiban mamundhut saking panitia nyuwun lakon Banjaran Kokrasana utawa ampak-ampak Erawati. Oh, ngono ya, Yang. Ya. Mbajutke lakon sik, Nok. Oh, ngono. Ah, sawangen. Mendung mentiyung kaya gawe payung, ya. Ya. Duh, Kakang Mas masih Jaladara. Kula ingkang abyantar sowan wonten ngarsanipun Kakang Mas masih Jaladara. Ingkang mapan wonten ing Argasanya, papan ingkang sepi, lir sepah samun kalenggan samangke Narayana hiya. Matur nuwun, Di. Dene jeneng sira Narayana mrebeki kelawan pun Kakang ingkang sawatara. Mapan ana ing Argasanya. Nentremke pikir ngolah rasa. Bener pangandikaning para pinter. Bener sabdaning para mintuna. Yen to dadi ratu ana ing negara Mandura, dadi sipating pimpinan mono ora enteng sesanggane. Nadyan pun Kakang wis kami suda dadi ratu ana ing negara
Mandura dening Kanjeng Rama Basudewa Anandene rumangsa durung cukup sangunipun Kakang saengga madheg masi ana ing Karga Sonya kene Kang Mas kaluhuran sabdanipun Kakang Mas wasi Jaladara bilih sipating Nalendra utawi sipating pimpinan kala wau tanggel jawabipun ageng kedah saged dados rana mulyane kabeh para kamuling negari Mandura. Saya Narayana kaya dene sinurung lakunipun Kakang sinurung uripe pun Kakang Wasi Jaladara. Kanjeng Rama Prabu wis paring dawuh kelawan pun Kakang yen to sipating Nalendra sipating pangarsa mono kudu enggak duweni sisian tegese duwe bojo minangka dadi tetimbanganing urip dados Kakang Mas Pakarasana sinurung dening Kanjeng Rama Basudewa kinen mungkasi jejakanipun ya pancen kaya mangkono lah bab menika nggih badhe kula aturaken wonten ngarsa paduka Katangmu padha warah dena becik besok hamendemo baris kang prayena Hayu Saranta wong Darawati tinumpes Pandega pangawak Pandhawa bab menika ingkang badhe kula aturaken wonten ngasanipun Kakang Masi Jaladara ingkang magepokan kelawan dahipun Kanjeng Rama Basudewa paduka kinen mungkasi jejakanipun sing tok karepake kepiye Narayana aku nek urung dong urung ngerti karepmu kalenggan samangke wonten Giri Sayembara ingkang dipun gelar wonten negari Mandaraka Paman Prabu saya ing Mandaraka nggelar Giri Swayembara. Sinten kemawon ingkang saged manggihaken icalipun sekaring kedaton ing Mandaraka Dewi Erawati. Ingkang kalenggan samangke cinidra dening Duratmaka. Ora nyawang gedhe cilik dhuwur cendhek sugih miskining bondo. Sinten ingkang saged mbeta kondur sekaring kedaton ing Mandaraka Dewi Erawati menawi badhe dipun paringaken minangka jatukrama. Eman Gus wong wasis mulang Wedotama wedonggo srana krodaning wong prodom ring siswa manudya wadon sirna makutha cetha paraga ngamuk punggung nggung midana dwija ina
Dadi putri saking negara Mandaraka Yayi Dewi Eorawati dinidra dening Duratmaka lakar kados mekaten. Lula banjur nek pancen dicolong dening sipating maling utawa Duratmaka. Aku ora mudeng sapa sing nyolong, sapa sing nyidra, Kakang Mas. Bab menika sampun kula sara widhaken srana. Kula tapa brata cegah dahar kelawan guling. Kula pikantuk wangsiting Jawata meracih nani mertandani paring uninga dumateng kula pun Narayana. Bilih kalanggan samangke karing kedaton ing negari Mandaraka. Kacidra dening Duratmaka ingkang mijil saking negari Tirta kadasar nami pun Kartapiyaga. Kartapiyaga inggih. Tirta kadasar nggih. Wonten sipating Nalendra. Tirta kadasar menika mapanipun wonten dasaring samudra. Nalendra yaksa ingkang namanipun Prabu Kuranda Geni. Ndarbeni Atmaja kakung ingkang namanipun Kartapiyaga ingkang nyidra. Dumateng putri ing Mandaraka Dewi Erawati. Kinten kula menawi paduka karasa jumangkah kang suku kumrembyah kang asta. Lumarap wonten ing praja Tirta kadasar. Dinten samangke mbok menawi jodho tumaraping Kakang Wasi Jaladara saged kasempatan boyong putri Mandaraka. Sampun Mas kuwatos menggalih kula ing badhe jampangi lampah jeng andika Kakang Mas Wasi Jaladara. Palugon laguning bekas Lukita linut ing kidung kadung kadereng amamara memangun manah rahayu. Ayuwana tanah kolong kumulung soreng rono
Utata gati wisaya indri yaksa sara maruta yaksa gura rupa ari sedeng narendra yaksa halalaku kang mawaling kang gambira marang hangi sesiung metu Prabawa Gura mawalian lesus len pragempo dedya terpala rasa mrih corot naning lawan Ratrilodra Wong tete Yewangkala Ludra Mas Patik Raja Dewaku bojleng iblis lanat setan padha jek-jekan karata piyoga kalwana non wonten pangandika ingkang ngadhawuh Kanjeng Rama Dewaji miji dhumateng sawanipun ingkang putra pun karata piyoga apa wis mok gagas nganti kandas tulusing tias apa wis mok gonta nganti cetha tekan jroning nala nggonmu wani dadi durat maka nyidra kelawan putring Mandaraka Erawati ing dina samangkuta papanake ana ing Taman Sari negara Tirta kadasar iki mengko isa uga kriwikan dadi grojokan gojekan dadi tangisan merga tumindakmu kang kaya mangkono wis nalisir saka angger-angger wis nalisir saka bebener nerjang marang kautaman sampun boten kenging pinambeng ana sing manah kula dhuh Kanjeng Rama
katresnan kula sundul langit dhumateng putring Mandaraka. Satemah secara sesideman anggen kula nyidra resmi dhumateng putring Mandaraka Erawati pamrih kula. Kula papanaken wonten mriki benjang dangu ning dangu. Erawati saged ngladosi dhumateng katresnanipun kula pun kartopiyoga Gosik. Katresnan kuwi anugrah saka pangeran sing diparingake kelawan umate tresna kuwi ora iso dipeksa. Iki cara-carane kuwi nyulet geni sisip sembire luput katuranggane iso ngobong wong sak negara Tirta kadasar. Kasare ratu ing negara Mandaraka kuwi wadya balane pirang-pirang. Yen to nganti ngebyuk ana ing negara Tirta kadasar kekuatan negarane bapakmu Kuranda geni iki ora pojo-pojo yen to katraju kelawan kekuatan negara Mandaraka. Mula aku iso ngandharake iki dina negara Tirta kadasar kaya dinancik-ancik ana sak pucuking ngeri. Sisip sembire luput katuranggane iso mbebayani temenanan. Putata gati wisaya indri Hendriyaksa sara maruta bawana bana. Pamana bana marakana samirana lan warayang Panca bayu wisikan magulingan limo hing Diatur-tur miturut manut sumarah mring Gusti dene Sidi Hyang Utama. Dene Sidi Hyang Utama panindak ing praja adil. Ing caos uningodo sinuwun Prabu Kuranda geni. Kalenggan samangki wonten parang muka ingkang hanempuh yuda wonten ing negari Tirta kadasar. Sing dikarepke kepiye bocah tumenggung. Wonten tiyang tiga ingkang nguwuh-nguwuh nantang dhumateng ingkang putra pun Kartopiyoga. Cacah wonten 3 kala nantang dhumateng ingkang putra tetandhingan yuda. Pareng boten kepareng badhe disuwun putri Mandaraka ingkang kacidra dening ingkang putra. Lakon apa to?
Dongeng entek-entek si penunggul paten nono penunggul apa dosane dosa ngungkule sesama aja tindak kuala lah iya bener kandamu kadak menteng kelek rambute gondrong keriting soy takon kelawan aku Udawa sing dadi jenengku Udawa ya dasar keparyanata kae para kadang-kadangku kok Narayana kang sarta wasi Jaladara ingkang dina samangking ngluruk perang ana ing negara Tirta kadasar yen kena dirembug sarana becik yen kena diarih-arih supaya lilih aja nganti dadi gegeran. Wikanda lawan Gusti Mukarta piyoga supaya mbalekke putri Mandaraka. Yen to kemangkum beguguk mutawaton gajah gelar tanpa serati. Bakal tak obrak-abrik negara Tirta kadasar babar mopo. Yen ngono dhe cilik wis ora nyawa. Kowe mung wong telu. Kowe mung wong telu musuh wong sak negara. Dina samangku kelakon sirna marga layu ora getko minggat saka ngarep menggung mandang garpa tangan layang daratipun diatamu han cepat iki tak sembah idir-idiran.
Sapa iki? Sandangan cara pendhita. Wasi Jaradara. Saking Ngargasunya. Arep ngendi kowe? Arep ngendi? Sik tak ngeteni sinden nguyuh sik. Ora. Hot. Jebul jajam. Ai. Woi. Ba. Kardasmu.
dureng logo pralira ing ayuda kang tanding kaya lumares tan burung sirna andepani sing jeneng Pasi Jaladara. Wasi Jaladara ya. Dina samangko kowe Karta Piyoga ya maling ngaguna. Maling lek Raja Brana ini kok perwira, maling kok wedokan. Cangkemmu. Urusaku dudu urusamu. Aku tresna kelawan Erawati ning ora kaya ngono kuwi carane. Tak kandhani. Erawati calon bojoku wedyan. Langkah ana pangkeku, maju. Oh. Ayo, tangi yo. Hup. Wah. Malas, Mas. Tenan? Yo. Hebat teman. Dia dulu baik.
Nenggala. Kartapyoga. Kowe iki bocah dikandhani wong gerang ora nggugu. Wegah nampa wewarah. Nampik marang pitutur becik mati tenan kowe. Anak polah bokok kepradah anak mati bapake melu mbelani. Kasongo Narayana kudu tumandang gawe kasihan Kakang Wasi Jaladara. Dina samangko ingkang nampa pusaka saka kadewatan ora mung Kakang Wasi Jaladara ya Kakang Anom Kakarasana ning Narayana ya entuk pusaka Kyai Cakra Baskara nalikane meguru kalawan Sang Penemban Begawan Padmanaba. Sing ketok ning kalayak rame ampuhe men ora nenggala tok ning cakra ya iso nigas guluning ratu ing tirta kadasar.
Panjang Kanjeng langit kelap-kelap katon lirigincanging alis risang risang mawe gandrung sabarang katulu ing batu-batu ngaturaken gunging manuwun ingkang tanpa pindhan paduka menika sinten ingkang saged mitulungi dhumateng penandhangipun kula pun Erawati ya Sang Dewi aku kuwi Wasi Jaladara Wasi Jaladara saka ing Ngarga Sonya batu-batu menawi ngaten paduka ingkang saged ngluwari penandhang kula saking cengkermanipun Kartopiyoga ing nyidra dhumateng kula pun Erawati ya pancen kaya mangkono monggo sampun mlebet wonten giri Swayembara ingkang dipun gelar Kanjeng Rama Prabu sinten kemawon ingkang saged ngluwari bandan kula saking tirta kadasar menika ing badhe kula suwitani wis mok pikir tenan kowe seneng karo Wasi kaya aku iki sing tanpa derajat, tanpa pangkat, tanpa bondo donya. Kowe iki anak ratu. Ingkang saben dina koceh Raja Brana apa-apa sarwa cumawis, apa-apa sarwa ora kekurangan. Yen kowe gelem karo aku, ora bakal rekoso uripmu. Sedaya menika gumantung kelawan Kanjeng Rama Prabu. Menawi kula sampun prasetya jroning manah kula, mboten namung Kanjeng Rama Prabu ing Mandaraka. Kepara kula nggih sampun sumpah wonten ing telenging manah. Sinten kemawon ingkang saged ngudari bandan kula saking tanganipun Kartopiyoga. Menawi sipating wanita badhe kula anggep sedulur Sinaropati. Menawi sipating kakung utawi priya menika ing badhe kula suwitani. Ya, aku manut ning kabeh mau kudu nyuwun pangestu ingkang Rama ingkang sinuwun Prabu. Monggo kula dherekaken Kanjeng ngadhep wonten asanipun Kanjeng Rama Prabu. Nggih. Surya Candra ora kendhat nggone bapakmu saya ing Mandaraka iki ngegongake rasa syukur panuwun marang Purbaning Gusti ingkang akarya jagat. Nduk Cahayu Erawati padhang tetrawangan rasanipun Rama. Dene-dina samangka wis bali ning negara Mandaraka kanthi bagas waras ora kurang samiji apa Nduk Cahayu. Inggih Kanjeng Bu badhe kula katur ya wis tak tampa. Kepareng matur wonten ngarsanipun Kanjeng Rama Prabu ing Mandaraka bilih kalenggan samangke. Sayembara ing paduka gelar wonten ing negari Mandaraka sampun wonten ingkang mupu
sing to karepake. Sinten kemawon ingkang saged asung pitulungan dumateng ingkang putra kula pun Erawati badhe dipun pala karamakaken menawi